biasa dipanggil Noval, Chandra, Ade, Saputra. Tapi ana jeneng siji sing unik. Aku iki biasane diceluk Hendro. Kenapa kok diceluk Hendro? Nah, Hendro iku jenenge wong tuaku. Anjane arek-arek iku kurang ajar iso nyeluk koyo ngono. Iso-isoke jenenge wong tuwa gedulinan. Aja ditiru ya rek ya. Iku perbuatan sing kurang anu lah ya. Pokok kurang lah. Nek dirungokno karo ngene yo kurang. Tapi gak apa-apa lah aku nganggepe kan guyonan, gak apa-apa. Tapi sewajare ae yo rek. Nah, aku ndek kene iki arepe ngomongno angkatan 2022, angkatan 2023. Sing jarene generasi emas iku, tapi nek sing tak rasa-rasa iki gak ono sing jenenge generasi emas. Sing ono malah generasi percobaan. Kenapa kok koyo ngono? Dadi gak dadi generasi percobaan piye coba? Wong tahun-tahun sadurung-sadurunge iku gak ono sing jenenge ujian TKA kambek pembelajaran P5. Tapi nek teko P5 iku jek ono seru-serune. Kaya misalnya adu dodolan, kelompokan. Kelompokan iku kan pasti jenenge kan dodolan, usahane iku model berkelompok ya. Nah, iku seru. Aku seneng. Nah, nek ujian TKA iki rasane iku koyo dadakan ngono. Iya, kok tau bulat sing gasan digoreng dadakan nang jero mobil iku lho, Rek. Nah, teko kono aku mikir, kabeh iki iso dadi dadakan apa karepe pemerintah ya? Tapi aku yo ono sedih yo rek yo. Sing pas hari pertama percobaan iku wis akeh problem. Teko sing server error, sing wis pokoke akeh lah. Teko iku nu aku wis rasa-rasa iku ya apa sih pemerintah iki kok kurang persiapan gak moro-moro ngadakno iku. Nah, teko kono barang nilai TKA iku kan gurung karuan digawe kan yo. Tapi seakan-akan pemerintah iki anu lah, apa? Iku bakalan kanggo. Yo sing teko kono iku mang aku kan yo melok les yo. Nah, nang lesan iku aku yo iso nggarap. Nang omah aku yo iso nggarap. Tapi pas wayah mlebu ruang ujian iku rasane teko kono wis lali kabeh. Wis embuh, iku kena apa? Aku dhewe lho yo gak ngerti ya. Kayak ade semange wis mempersiapkan teko jauh-jauh hari. Wis belajar sungguh-sungguh, tapi pas wayahe mlebu ruangan iku wis rasane iku beda kabeh. Ade wis lali wis gak ono pikiran apa ngono. Bener tegang ade, bener tegang. Tapi yo piye maneh rek jeneng ujian pasti yo tegang. Nah, nek tak pikir-pikir maneh teko ujian iku mang iku koyo soalnya wis di luar nalar kabeh lah. Cara pemerintah tak kon garap ae kok kurang karuan iso iku garapne. Lah, aku ya teko kene iso bayangno ya. Rapate teko pendidikan agama iku mang. Ya apa para pemerintah iki ngrapatno sing sadurunge apa? Ngrapatno soal TKA iku mang. Ya nek misalnya satu ruangan iki enek beberapa pejabat lah ya. Misalnya aku iki dadi ketuane. Nah, aku iki ngomong ngene. Ya apa yo? Iki arek-arek kok do nilai-nilai TKA-ne iki do mrosot kabeh. Nah, terus teko kono enek pemerintah maneh sing ngomong. Palingan arek-arek zaman saiki iki kurang belajar. Nah, terus mari ngono, enek pemerintah keloro maneh ngomong. Palingan arek-arek iki kurang fokus oleh ngerjakno. Padahal yo sing asline iku nek pemerintah iku mang kon ngerjakno ya gak bakalan paham apa iku isine soal iku mang. Gurung karuan yo iso iku apa mang isine teko kuno. Nah, aku nek tak rasa-rasa TKA iki ya wis lah, kan ya wis berlalu. Ya, cara ngono masa lalu biar berlalu ya. Kita tetap jalani hari tetap happy ya, cara ngono. Nah, teko kuno aku enek rasa sedih barang lah yo rek yo. Piye gak sedih coba ya. Wong paringin aku iki wis kate lulus. Aku yo bingung bare iki kate nandi antarane kuliah, apa kerja, apa ta budangan Jepang, apa ta nang Korea. Iya kan seru yo. Nek misale budangan Korea mbek Jepang kerjane kok. Iso bayangno lah yo serune apa nang kono iso tenan salju misale kenal karo wong bule-bule, teman baru, suasana anyar.
kabeh lah pokok anyar. Tapi rasanya sedih deh yo tetep kayak iso balik nang masa-masa SMA iki. Padahal masa SMA iku masa sing paling seru. Ate gak seru piye coba ya. Wong ade wis nglakoni banyak hal. Antarane yo koyo dolen bareng, muter sekolahan bareng, bolos bareng, bareng menggarap pelajaran bareng, terus mencolot pager ya bareng, sing mange topik pembicaraane tentang soal-soal soal pembelajaran dina iki iku wis berubah dadi awakmu mari ngene kate nandi Cik, dadi koyo ngono. Sing mari ngene awakmu kate nandi, kerja nandi, kuliah nandi. Lah ya dhewe kan yo bingung kate nandi. Tapi diomong bolos, aku duwe cerita lucu tentang bolos iku. Aku biyen iku tahu bolos. Ya, iki elek ya. Aja sampai ditiru. Nah, aku iku biyen iku tahu bolos menek pager sekolah. Apa kok aku bolos? Tapi ya rek, lah wis pembelajaran wis gak ono. Guru ya wis gak mlebu kelas. Kelas iki bener-bener kosong. Muridé mek dikongkon lungguh-lungguh tok lah ya bingung ya dhewe kate lapo. Nah, teko kono aku ndek kanca. Aku iki bolos iki arek 5 rek. Nah, teko kono aku karo arek-arek iki bolos menek pager. Nah, pager iku yo lumayan bukur lah cara ngono. Nah, sing pertama iki kancaku iki lumayan gede lah. Sing kedua sono langsing. Sing ketiga iki yo iso diomong guru lah. Nah, sing keempat iki aku rek yo. Nah, sing kelima iki ono kancaku sing awake iku gede. Nah, gurung karuan menek pager iku yo dhek iso. Teko kono arek iku maksa gawe melok nang iku yo wis arek iki yo sekate piye maneh kate nolak ya sungkan lah karo arek. Wis akhire ditampa. Nah, tanpa disadari iku, aku pas karo arek 5 iki wis kate menek pager. Kabeh arek papat iki wis mari menek, tapi sing terakhir iki sing arek gedhi Dek iku keri rek. Nah, posisine nang kono iku enek guru lewat. Dadine kabeh kedandapan ya. Nah, dek iku maksa menek munggah, akhirnya dek munggah, katok iku suwek teko kene sampe rene. Iku lucu rek. Teko kono aku arek-arek gak iso ngguyu sampe mulai. Wis iku masa-masa paling seru lah pokoke. Teko kono arek isin saking suwek mlaku teko dalan iku sampe teko omah iku mlaku rek. Sampe ngenteni jam pembelajaran teko sekolah niku mari. Nah, wis nek tak rasa-rasa sih iku cukup lah yo. Palingan sepurane yo rek nek semisal omonganku iki enek sing gawe lara ati, tak kurang mengenakno nang atimu ya. Cukup sekian teko aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.